Bangane ngrungokke swara kucing mbok tak nembang. Kok nembang apa iso ora apa? Iso ora sih kowe iki? Heh, kok meneng wae iki mung guyang-guyu. Tak nyanyi apa yo? Oh, lagune esemu gelem ora? Ora gelem malah nganduki. Suwe ora ketemu sliramu kowe kangene atiku tak suwun rinten landalu pamujiku manggiyo rahayu ngapa ngene wong nek blero ngono labi kena-kenae yo kene tak antu-antu kabare ora esuk ora sore mung kelingan sasolah bawane najan mung krungu suarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan segara matu kalah manis sing manis pancen esemu aku ki nek yo ngantu-antu tekani kakangmu Kakang Buntara kuwi lho no aku wis kangen ibuku ngerti wong bagus antuk nugrah ning Gusti ora mung jroning impenku bisa nyandeng sliramu satu ngene lho nok kowe ning omah aja nakal Mbak-yumu iki arep ning kutha Goro ngestokake apa sing dadi dawuh kakangmu Kakang Buntara ngupadi kuwi ilange keris tombak Kyai Pleret kuwi lho nok mulakno nek Mbak-yumu lunga kowe ning omah aja nakal ya wis ngono wae saiki ayo ning mburi yo ning mburi kae mau wis tak apa Mbak-yumu wis olah-olah kelan jangan bobor karo tempe garis kesenenganmu kae lho nok yo enak yo